Mbak Lala. Si aku ganti si Rai nek buntute. Sing ora noyote. Iya. Cek. Podho. Ganti sing gedhe, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Gandane kok. Iya, ayo nanti Mbak. Sing anu. Mbak Via kuwi. Pentil piye to? Eh? Pentil. Hah? Ya aja cetha-cetha to nane. Oh lah ya sing ngruk mateng ae lho Mas, senenge lak ya pentil. Pentil. Apa kowe? Kowe iki Mbak. Biasane nek apa event tasyakuran pernikahan kita wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng karo-karo kuwi bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di wah. Nah, iki. Niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut bae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Ku layak ora kon ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kok kean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo ndangdut sik. Ndangdut apa? Joget. Aku wis bolak-balik metu. Ora apa-apa. Ora. Nangis lho. Ayo cah cilik. Ayo. Disamori bae. Ayo joget. Nganggo klambi Hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya ya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelane kowe iki. Ayo iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur. Syukur diliwati. Ah ngono kowe. Kowe tangane lincip ya. Ha iya. Oke. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Kok nganggo po to? Lala, sapa Mbak Lala Atila. Atila, aja kleruki lho ya. Lah. Neng kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila ki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi, Mas? Oh, berarti. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Heeh. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun, Mas? Ah ya wis. Ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arepa udan-udan ngene ya tandurane ya rada mrekat tak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya, Mas. Heeh, Mbak Lala. Iki musime udan. Nah, udan ki nang dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ha iya. Nah, nggih. Musim udan, musim demenan, musim musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho iki saling. Oh, barang e kok ora. Ha iya. Ya kan aku golek bola. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten. Wonten ngendi, Mas? Ndong Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndong Sari Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum nggih, sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksud e ki nggon nikahan ngono lho. Ah, dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sak menika Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Wah. Mbak Amalina.
Wis do mangkat, wis do mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik gua ada beres kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget lho, Mas. Niki mirsani Mas Yusuf. Heeh. Ki kok ya merah putih to iki. Ayo pas ki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok ya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik rae nek buntute. Heeh. Sing ora ana yate. Iya. Cek padha. Ganti sing gedhe, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Gandane kok. Semangate maksudnya. Kuwi nggih. Nggih. Kok udu piye to? Pengalaman gitu Mas. Ya yo kae maniake yo kae. Maaf saya belum berpengalaman ya Mas. Aku ya urung e. Ayo golek pengalaman yo. Lah piye karo aku opo piye? Rawung. Aku wis semangat lho wau weanan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah. Heeh, jenengan tak weani ra bales yo e, sombong. Ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Wet iki aku wis stalking pacarmu e. Ora ndelok. Ki to, sik ndi kae? Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya, cemburu aku lho ya. Ora apa-apa. Ki to. Ndi, ora. Ki to, pacarmu iki to. Nah, kene reti. Iki to pacarmu to. Kowe iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sapa? Aku ra melu-melu aku. Beto nek duwine lagi cah telek. Masa telek, Mas. Nggih, sampeyan iki nderek donga kagem temanten, Mas. Heeh. Mm-hmm. Mugia dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Mm-hmm. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti cungkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Nek ono nuturi. Ya ora apa-apa kulo iki biasane doa seseorang yang tersakiti iki mandi lho, Mas. Iki heeh. Iya, Mas. Nggih. Sapa sing rep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Tapi malah balik neng awake dhewe. Balik neng awake dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf, kok menawi wonten request. Oh nggih, iki oke banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Gini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing iki sing tulisane oke banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah utowo aku ngono kok ya ora. Ya wangi mocoke madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1 kuwi nomor 2 oh, iya. Nomor nomere kuwi. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandol Kunci ke ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang yang jauh di sana semoga sehat selalu. Yusuf Ansor dan Ansor Laras semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki dari Pak Nafi Asari Pundong Bantul. Okay. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parang Tritis dan Pak Yani Lhaukae to iki anggotane. Sapa iki Mas? Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga AL Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Enggak iso. Ora itu. Beserta kok iyo ip sopo kayak mau lancang ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung Mukir Sari Sleman. Untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja karo nangis le maca ku. Lah aku mbiyen ora ndongake ngene iki, ndongane do elek-elek wae. Semoga cepat sadar. Iya. Sawer transfer 500. Matur nuwun. Lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap. Iya. Okay.
bagi yang soleh-soleh ya monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, kowe iki. Loh, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Ndi HP-ne? Iki lho, kowe iki. Ndi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iso love-love iki sapa iki HP-ne kene? Ora duwe paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Mbak Niken. Heeh. Oh, nggih, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya, disepati iki. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki, Mas. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wiki. Kaya iki nembang pamundutan. Pak Pundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Nggih. Ora pati apal iki, piye? Napa apa ya? Ngepek. Nggawa kepekan. Iya, kowe iki. Kowe iki. Tolong HP. Ayo HP-ne digowo ora apa-apa kowe iki. Ayo main darik main apal kok ya wingi. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Nggih. Dari Hong Kong. Mau bapakku Pak, apa Pak Seno kalasan aku mau metu kalasan iki aku ora mampir iki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno kalasan. Nggih. Nyawer mboten? Neh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Masuk kas. Nggih. Aku Bege. Mendem sih ya. Oh, kono ra. Aku yo gowo. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, iki. Tipis-tipis wae. Kandul kunci yo. Slendro apa pilok? Oh ya, mangga. Mangga. Terima kasih. Oh,
Akhirnya ya apal iki. Nggih. Niki wau anggitanipun sinten, Mas? Eh? Apal anggitanipun sinten? Lah aku kan udu penyanyi tapi ya ora apal, sampean sing ngerti. Iki. Weke. Nggih. Niki wau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus ayo tinggo, tinggo buka. Gembok e kuwi kok kunci iki. Iki. Nggih. Rasa dijelaske. Ya iya no, kan aku enggak tahu. Iya, iki. Nggih, sampeyan wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki, sambel kemangi iki. Sambel kemangi. Rekwese Mbak Lala Atila. Oh, nggih. Karo Lintang Asmoro saking Pak Murgiarto Banjarnegara. Nggih, mengki Lintang Asmoro kita duet ya. Karo siapa? Kali jenengan. Wah, aku rapal lho lagune kok. Ya apal lho e. Galuh lho sing apa. Eh, ya apal lho e. Lah iya karo galuh e. Karo sampean. Heeh. Ayo wis. Sampean. Heeh, ya wis, gak nesu. Iya. Piye iki? Niki napa riyen, Mas? Jam. Karo juang lho, karo juang. Emoh blangkone plentang kok. So cebleh ngono iki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso api-api ngene iki. Lah kowe kan. Salah. Ki opo lan ayo ikut. Iki kudu direparasi sak silae iki. Iso langsung lereng guys. Kek mau-maune yo piye. Andane inspirasine iki opo? Iki opo ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Boh iki. Ora mlebu grup mesti. Ayo. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk go cawek kan. Kaya nek putih-putih ya iki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Nek nggon petengan peraya gur ketok untune tok. Iya, kowe iki. Ya sing ketok liyane. Heeh. Ki mau pamundutan sambel kemangi, Mbak. Nggih, sambel kemangi. Oh, isih selendro. Iya. Oke, ayo langsung Mas Gimbol. Kemangi.
Jan kudu banter. Aku butuh nafas buatan, Mas. Kayak dhewe. Kayak dhewe. Heeh. Ini berarti. Ha iya. Nggih, sambel kemangi ini pun sampun, Mas. Nggih, pun. Wis kuwi HP-ne kok. Ki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye? Ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Ra ngaku. Heeh. Ya sing kowe njaluk kanca-kancane gampang dur duwe kok. Iya, heeh. Niki ayah mboten tumut to? Lah kowe? Ayah nang pundi ayah? Kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iku lho. Oh, niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beto Bapak. Oh, sing niki iki lho mirip iki. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ana dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya, iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih. WA. Piampar, kowe rasa geger-geger ya, Mas. Wis WA anu apa salam buat keluarga. Iki nang omah ndelok lho iki. Lah kan ngomah. Lah iya. Salah melu. Lah iya aku kurang ngomong nek omah ndelok. Lah iso. Kowe iki. Iya. Sungkem ya, sehat-sehat nggih. Nah, wis dongake sing apik-apik ngono kuwi. Lah nggih. Iya.
Engko nek aku royah kowe dadi anakku. Ora ora gelem. Lho kok emoh? Tak sar ngopo-ngopo. Parah iki. Apa nih? Mas, mas, mas ada pesan. Apa? Apa iki, Sid? Tak wacane ya. Ayam. Oh sikit tau. Oh niki. Nemu. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu kene. Oh, ya ngono kene dicek kene. Aduh. Sabar, iya. Untung aku sabar. Iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak manten kersa minggah panggung lho Mas. Heeh, nembang. Nggih nembang bareng. Monggo Mas, Mas Wahyu. Mas. Wih. Mas. Wis mangkat diomongi kok aku wis mangkat. Bubuk, tanggapne wayang bubuk. Tak omongi. Iku le bali rene iki nek goro-goro. Dadi aku apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng goro-goro iki bali wis usuk-usuk rambut per. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di wah. Nggih, niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, wis manut bae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Ku layak ora kon ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kok kean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Iye. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo dangdut sik. Dangdut apa? Dangdut klasik. Iya. Ya bol.
Duwur banget ya aku ra nyandake. Nggih, sampun sakmenika spesial buat temanten ya Mas ya, Lintang Asmoro. Bener. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Heeh. Lah sampean tresno Dek? Iya, sida-sidane. Yo marahi masa lalu lho Mas, sing bahaya. Heeh, ya ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya ta. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Hah? Lah ndi golek kendang? Kon goleke? Batal lho. Biasane wong wedoke WA wong lenang golek no aku mbok digolekke apa wong lenang sing selo kuwi asine sing diarep iki sing di WA aku. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo karile arep niatmu to ya kuwi iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Kuwi iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindenmu kok anu ya Mas. Kenapa? Anu ngrasito. Ora ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Pengen. Wedi aku Mas. Ora apa-apa jaling-jaling. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Iya. 1 2 3 4 niki. Heeh, iki. Cilik karo gedhe. Oh niki 6 6 6 remampu remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Iya, ayo. Nanti mbak. Sing kanu. Mbak Via kuwi. Pentil piye to? Heh? Pentil. Hah? Ya cocok-cocok to ngene. Oh lah ya sing rung mateng kae lho Mas, senenge lak ya pentil. Apa we? Iki aku. Iya. Engko ndi? Engko menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Heeh, ayo Mbak Via, ayo pol. Mbak Via. Seperti pol. Iya. Beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak wis jan sukses. Lah ya padha to. Salaman. Ya wis. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Yo nek aku debut. Ya aku mak cetho beranak nek di bojo. Lah kowe piye?
Aku ora duwe yo. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho, wong lek. Ora apa-apa ya, iki jenenge perawan sukses. Eh? Perawan sukses? Heeh. Dene kaya aku apa? Ya ora sukses berarti bergantian di bojo. Wong di bojo ora sukses. Pengen sukses ra. Kepiye, kepiye? Kepiye carane, kepiye? Jadi akurat ya. Wah, solusinya ora bener ya. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, Adik. Salam juga, Mbak Pia. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Temami. Pacare anyar. Apa emang wis tekan orang kabar? Wis suwe iki. Pacare anyar. Wis suwe iki. Wis suwe mingguwe. Eh, mau sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, sombong. Ora nyekel HP yo di ngapura. Ditiri isik. Ket mau dalang kok ya. Oh, oh ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana. Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, udu berarti. Lah udu ya aku. Eh, profilku kuwi sing gambare aku udut iki lho. Endi? Lah mau sapa cah? Wis bae udu, sing kok kene wae kok ndak tau mbukake nek kene kok. Salah masuk. Udu to, Mbak. Sumpah isin aku. Salah masuk to kowe mau. Kowe mau masuk gone sapa? Sumpah, Mbak, aku ora ngapusi kira ngapusi sumpah. Oh, kleru leh mbok. Gek bocah iki mau masuk gone sapa ya? Kusik-kusik dilut ya mas. Tuh iki kisah temen. Iki Mbak, iki lho. Lah kapok sisan we. Beda tau, kui fotone neng pante. Gone sopo cah. Iki lho. Mau tuh aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Kocok iki aku. Digantine diganti. Iya. Diganti wae iki di-follow-follow ngono. Wah, sombong ah. Eh, aku wis follow IG-mu lho. Nah. Mas, Mas iki enek. Rasida. Tak kira ana request. Nyang-nyangan rego ngono. Iku wae. Ora ana. Nggih, nggih. Iki nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet to iki? Duet. Oke. Ayo. Mau nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ke sik. Iya, iya. Oh,
Sinden-sinden, iki sinden larang neng kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Berarti delok iki lha nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg. Kowe. Kuincen yo ngono yo, Mas. Kok ngece lho. Lho, wis nganggo game body lotion bareng. Malah dadi gudiken. Iya. Kuwi apa, Mbak? Pertamane apa? Kronologine apa, Mbak? Kerep nang ngalas iki. Nggo kronologi. Heeh, iki, heeh. Nggih. Mas Yusuf. Heeh. Kula mriki menika saking anu. Dene, saking dene. Ora maksudnya dikon Pak. Heeh, sing dawuhi Pak. Cangkum. Sopo ya lali ya? Sopo? Pak Sragene apa Mas jenenge? Sopo? Sukawati. Oh, oh. Nggih, Bapak Sukawati. Ingkang pundi Bapak Sukawati? Wau pundi nggih? Lah niku dadak. Bapak, ingkang ngasta peci menika. Ha niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun. Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe. Lali aku. Nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih, nggih. Siapun WA, ampun WA. Ampun WA. Cek tak macane saya, Mas. Heeh, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukawati? Sekedap. Request paling. Nggih. Matur nuwun sangat katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Suwarni sedaya keluarga, Ki Yusuf Ansor, Mbak Lala. Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking ketua RW 23. Nggih, Pak niki, RW. Mbok menawi ngersakaken lagon apa pripun? Mboten ngersakke. Oh nggih. Bapak Suko ngersakke mboten, Mas? Mboten. Oh mboten. Mboten ngendikane mboten. Iya. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik saka Pak Seno Auri kalasan mau ngersakke Sri Huding. Iya. Iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana Jakarta. Oh iya. Nggih, Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak ya. Anggi. Wis gek klomotan sik ora. Lho, mesti nggo lotion gara-gara mbok lokke mah lho, Mas. Ube cowo. Iya. Marina. Eh malah promosi. Ayo Bangki. Ayo Bangki. Sugeng dalu Mbak Anggi. Masya Allah cantike. Ono gedhe sharing skincare kono. Kowe nganggo apa jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa?
apa? Ngopi karo kuwi, aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni, Mas, iki jenenge kasunyatan. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul. Oh. Nek kapure. Ha iya. Oke, sampeyan iki wae napa, Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Sri Huning mustika tuben. Hati-hati kok kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Padha-padha duwi ya, Mbak. Nah. Heh? Padha-padha duwi. Maksude mau lho pacarmu jenenge sapa? Duwi. Kok ana duwine kabeh. Ketoke selerane sing duwi-duwi om. Aku ya ora roh wong ya. Ora roh. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan ora roh. Ora roh. Tenan ora. Ora roh. Ora tenan. Tenan ora. Tenan rong roh. Teke sapa? Iya. Istri ning dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plang. Iya. Iki, sinam grendel mawon. Oh, nggih, siap. Ana-ana memanismu. Iya. Memanismu. Nano kango senengku nek Mbak Anggi suarane iki alus ning lantang kowe iki. Iya. Ciri khas ya, Mbak. Heeh, ciri khas. Kowe iki. Wek iki apa sih? Kowe iki ora weke, iki to. Kowe iki. Oh, kowe iki ngono karepe kowe iki. Kok dadi weke. Ya kopir kae kok apa. Iya, kowe iki. Agawe. Rucite. Gale. Apa ta iki? Pak Ipung niku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak ruwet lho. Konsentrasi ya. Iki. Saru. Wong pedhot kaya ngono wis aja tok. Kosek, iki ana pengumuman. Apa, Mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di kok dijual. Dijual. Geser kok disingkirke iki dibuang. Iya, iki. Monggo AB8362U plate genep. Iya. Iki. Pon. Heeh, monggo. Prau. AV
Avanza dengan plat nomor AA1187LJ. Otak Mas Moko iki koyo iki. Zania. Oh Zania to kono. Iki. Lumampah tanpa walah ing matiane ngejolo ni jang meng paku lingan. Ya. Yeah. Sri Uning Mustika tukan. Ya. Yeah. Sri Uning Mustika.
iki. Matur nuwun. Iki mburi kok heboh meneh ning apa to, Mas? Sing jahe pong kepyah kuwi iki. Iki. Kek le dipikirke iki sapa? Lho, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasane anggere nek sinden utawa bintang tamu anyar wedok. Ngono ayu ngono ki terus di WA. Iki lha mboten mboten. Masa ya ngono to, Mas? Kula mau ora tak salami kok ulate Eli. Kandhane kok kowe iki. Ternyata. Piye ora ulate digawe Eli. Lah piye, Mas? Ora pol guyon iki. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup. Kuwi nek nesu digramasi mbokne. Oh ngono. Cup sayang ngono. Nek nesu kok kukur apa? Kowe iya. Ya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadeg yo. Yo bintang tamune yo. Oh. Kita iku ditak jemput, Mbak. Sini ayo. Yudho aja yang bilang kok Baroto Yudho Jaya Binangun ayo iki bintang tamune iki piye kanca-kanca setuju apa ora setuju ayo ayo anggere aku sing nuding kudu munggah lho ayo kok iringane koyo lunga terus lunga wingo asem dijagake kok ora ayo Mas kuwi lo menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lo mau tak kira mantene kuwi lo Mas mantene kok melu napu sapa wi aku wis seput kek iki ontran-ontran kok ngendi to iki kek kaya ontran-ontran iki kek kepiye Aiya. Nggih. Oh bintang tamune mejen, Mas. Ora gelem kae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Nah, gitu. Piye kuwi? Oh, serampat. Oh, serampat. Joget, oh iya. Ayo, Mas. Ayo. Sari kata kasih kau sayang.
talon niki sowan neng cangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng talan wero perawan. Piye piye? Aneng talan wero perawan. Aku langsung ora katon. Calon iki mekolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Iso lucu. Pedine digeguyu. Heeh. Monggo. Monggo engkang badhe nanggap. Monggo engkang badhe nanggap. Niki dalang nggih saged niki. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Teruske jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok ya. Yo ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku podo ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi niko. Do dendam kula batur-baturke. Kula dokon ngelapi slop kula kabeh. Dalang manuh ya iki. Nggih. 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 Nembang sik ya. Nembang opo? Lah napa manuk? Aku kisen nek. Lah isin apa wedi sik ning omah. Heeh. Ora apa-apa. Iki cerak gone para tuaku. Nggih mboten apa-apa to berarti anu tunjukkan bakatmu ning gone para tuamu. Ngono lho, menunjukkan bakat ki lho, Pak Bu aku iso lucu. Mosok bakat tok bakat rusak. Tangane. Iki aku nek gerak gigi mesti yo iki jan kaya Semar plek Semar. Ayo gandrung yo. Yo gandrung yo. Apa yo? Suminten edan. Cempluk karo gendro. Aku rapal. Apale opo apale? Apa yo? Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ora apal, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki Bambung nek. Bandung lah. Pun nggih. Iki Bambung Bondowo. Anu nyanyi-nyanyi. Kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Mau. Nggih sakniki lali. Stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek nek mboten cetha ngeten. Mboten iso kula niku. Ora urung mung demis ta. Bareng iki yo 50 yo. Yo. Wong 100 lho. Mboten bener. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik? Ha ya wis. Genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung mabat wet ora semono. Lah sepira, Mas? Ora ning. Lungeng kadung rumambat wet krambel kading. Pripun rakmun kaya seriusan. Kono rondo. Kowe iki nder aku. Oh, kowe nek ora ngene kancaku. Piye piye nek dibacotke sik iki mau. Kosek-kosek dibacotke sik. Kowe nek ora ngene kancaku opo ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa iki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye, Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Iki tenang. Nek ora ngene kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot. Cinema kinutang kutang tansah bisa lewati rasa
niki kanca-kanca ansor laras niki yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih ta? Kedah dipun tes, oh ya. Oji komo langgeng oji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe sron iki jane wayangane sapa tak takon. Wayanganku. Oh iki ambil alih. Aku salah dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki napa. Oh ngoten iku. Nggih, bakene ngeten, Dik. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing lalat dan cangkringan menika lumadining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saengga keistimewaan menika dayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kathah ingkang sami. Iki sambutan iki. Nggih, sambutan. Nggih, matur nuwun nggih, Dik. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Yo, malangan, malangan. Wis. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tunggu blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti aku tak buang. Lah iya, heeh. Wingi. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak neruske lakon sik. Oh nggih. Oleh to? Oleh. Engko chattingane dilanjut ning omahku. Aja ngono nonton lho. Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya niki. Jam 8 wis turu kok iki. Iya. Terima kasih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye iki? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, nek ana punjule balekke. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulen mboten kula balekke. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun sedaya mawon. Matur nuwun Mbak Lala. Iya. Ayo nduk neruske lakon sik. Iya. Aja kedawa-dawa. Iya. Dhewe mau undangane aja to guak sik to lho, wah jan kowe iki wis. Putra saking Mas Wahyu, Kunto dalasan Mbak Amalina dados putra ingkang soleh-soleha. Amin amin amin. Digarap langgam wae. Jan asline yo langgam. Ayo. Ayo Mbak, niken surasa ngeling-eling apa-apa. Piye? Ning nembang yo nembang. Wong iki lagu iki tembang iki selawat kok. Piye iki? Pendam-dano majelisan mesti ngonek ke alamati anak soleh wiki nanti niku monggo Mbak Niken sepinten semene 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 wiki ayo Sunan Gresik ayo alamate ayo aja seliring kok tak paido nek seliring alamate yeah. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kane
kapindo mulya aken ing wong tuane. Yeah.
kimpul ke cah koslok ngapa sholat kimpul sing cedok wae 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 kuwi apa dikira ngundang kancane wedangan cara genah jangan gaya gimana dong iku bayang gantik tak loreng ayo aku ya reti ayo hinembang le sing klasik-klasik wae sing kepenak iya Pengawan Solo ya le siap oh iya sindan sing ngapal nyewara oh iya sepira mas Pengawan Solo yo
turu we. Sapa? Kae sing beduk. Ngantuk kok, ngantuk. Kowe iki. Ayo, kowe iki. Tenan. Kesel gak ya, Tru? Ayo, ora apa-apa turu, ora apa-apa. Kowe iki. Iya. Nek wajah nyambut gawe ya melek kabeh. Iya, kowe iki. Ana sing lasem, wong urung muni wis turu ya ana. Kowe iki. Ketok kok omong-omongane kok nek dititeni kok. Ayo. Anggere mripate menrolo. Ayo. Kowe kena. Sing kulina turu. Ayo. Mripate menrolo, lambene kaya jamur. Wes. Kowe kok ngece temen ta le. Ayo kae dienggo bahan bulian trima-trima wae kok Ren. Ayo. Wong kan nek ora ngantuk ya dul nek ngantuk ya dolanan HP. Ayo nek HP-ne tak batrune ya turu. Oh. Halo, scroll Facebook. Hmm. Wege. Ayo. Ayo nembang jale. Ayo nembang. Sing klasik-klasik, klasik-klasik kaya ta, kaya ta. Kisinan. Wah, iya kuwi klasik, klasik dangdut klasik. Ayo. Mbak Yanti sing nyanyi ya, Tru? Iya, manut. Aku wi mau le teko keri. Ayo, ora apa-apa wege. Ayo. Yusani bojone anake anake mula telat telat ora apa-apa. Ha iya iki. Ayo Mbak Yanti sepati. Sugeng dalu. Sugeng enjang, Mbak. Nggih, sugeng enjang. Rasane kaya isih wengi. Oh iya, padune arep ibune kowe iki. Ha iya. Heeh, iki. Iki. Wah, kowe mau, Mbak. Sopo? Lala. Didakek kono mikir nek kepicak-picak nek sing duwe muni yung. Mosok sing dipitak mikke sing muni yung sing duwe. Sing duwe lah kan kowe mik larang lah ngerti sing duwe yung ngerti dipitak aduh mikku aduh. Wis. Oh ngono. Heeh. Kowe iki. Kowe iki. Heeh. Nembang ya, Mbak? Nggih. Kisinan apa kisinan kok kowe iki? Kisinan piro? Sing digarap siji apa loro masuke? Kisinan siji apa kisinan loro? Urung rilis kowe iki. Iya. Siji ana. Mbok loro. Alah siji. Nek siji ciri sare butarne. Sangler. He? Sangler. Kuwi lak beda, iki lagu. Iya, kowe iki ayo. Siji wingi. Iya. Sing siji iki sing kepiye iki? Kisinan nok bola bali, kisinan loro. Ora apa-apa kowe iki. Ha iya. Sidane apa kowe iki? Kisinan. Siji. Siji wingi. Heeh. Kowe iki. Ayo aku ra wis muni to kisinan. Kowe iki. Ayo. Dangdut klasik wol ben iso dinikmati. Yo. Thank you.
Kisinan. Kisinan tenan kok. Kisinan tenan lagi. Kayak balungan, kayak ompak apik-apik kok. Lala yo sukses to karo judule. Ora apa-apa. Ayo. Ayo terus kelakon jarang yo. Yo. Sabar, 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 sabar. Wege. Angin nami tet mile. Thank you.